iki aku ngejak anak loro meneh, anak sapa Mbah Wira muda. Aduh. Iki arep anu. Bro, gakno. Mati lampu ra kene. Oh, ora, ora. Oh, ahula. Iki ra sapa ae? Ono candi barang. Lho kira sapa kowe? Halo, Dek. Wes, men do milih cuwi. Aku ra emboi, ra emboi. Renbo. Renbo iki ra sapa ya? Sapa-sapa. Wes, ana bae. Oh iya, loro wae. Arep muter aku ra wani es. Ya apa? Lho wes gur nukoke kowe wae lah. Ora wani es. Oke cuy, iki posisine nang pojokan Cafe Day nek biasane dina Minggu. Nah, Cafe Day nek nang kono arah Candi Plosan. Nang kono arah enggak lho. Iki nang pojokane cuy. Nyantai wae bro, engko mlebu YouTube kok nyantai wae to. Oke, iki ahula. Wah, kaya Hawaii ya. Ahula, ahula. Wah. Piro loro? 16. 16 ya, oke. Oke, cuy, satu paket itu harganya 8.000. Jadi kalau 2 16. Nah. Piye dite mau? Oke yo. Kowe gawa. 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 Wis pun. Wis. Eh? Ora nang cangkelane? Oh iya. Ora nang cangkelane? Lah? Ora ngene iki. Lah kok nyedot piye? Pak iki ya. Lah, lha sing bonceng iki sapa? Iki mamarku. Kowe sing kowe boncenge to? Anu ae, repot to golek njaluk tali rapi kok cangkolke ngene kok kalian iso lakon ngene. Pegitane anu no. Yo, kan wis kasunyatan yo ngono kuwi. Piye to? Oke, cuwi cukup semene aku ngevlog jajak ke es ahula nang Bugisan. Oke, sampai jumpa di vlog berikutnya. Dadah. Oh, pemenu tahu. Dadah.